Halo Besti, selamat siang. Iki mau isuk ki aku ribet iki lho Bes, arep mindah rak kayuku iku kan ning dapur njaba to Bes, tapi gak kepake. Arep tak pindah ning dapur jero ben kepake ya Bes. Iki arep tak pindah ning jero nggo tempat apa? Tempat bumbu-bumbu gitu ya bumbu-bumbu ya tepung-tepung alat-alat pokoknya aku arep merapikan bagian perdapuranku ya Bes. Aja salfok karo tembokku ya Bes, iku karena apa Bes? Iku karena tembok iku lembab ya Besti. Terus urung sempat tak lah iki wis rapi ya Bes, wis rapi, wis mendingan.